salaman sih. Aduh. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik toh ngamut ya. Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Punapata mirah ingsun prihatin was panggung mijil tuhu dahat tanpa karya sengkang rinemakan Gusti Bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra anak anungane ndita bisa mikul dhuwur mendem jrasmane wong tua anakku bocah bagus anakku bocah sigit Jayatsena kula wonten dawuh Kanjeng Rama Dewaji amiji ingkang putra kula pun Jayatsena sethithik wanci meneh aku bakal kasembadan anggonku bakal ngadani upacara syukur ingaranan sesaji Ludra konjuk marang Bathara Kala ya yang Ludra sesembahanku kanthi syarat sarana ya kuwi bekakak utawa nyembelih ratu 100 negara sediaku kalamun aku wis kasembadan nyembelih ratu 100 negara minangka tumbal sesaji Ludra bakal langgeng sing dadi panguwasaku dadi ratu mapan negara Giri Bajra. Kalamun wis kasembadan aku mbleh ratu 100 negara ora ana sing tak golekke. Ora ana wong liya sing tak golekke kamukten kejaba mung jeneng sira anakku bocah Centara Jayatsena. Lamun ratu 100 negara wis kasembadan tak bekakak. Wis titi mangsa kalane jeneng sira Jayatsena dadi ratu mapan ning Giri Bajra nganteni keprabonipun Rama Jarasandha kulup Agyat ori sangapi rangu ori nangkul kinempit kehempit duh Kanjeng Rama waleh-waleh menapa mboten kok ateges kula anampik ingkang dados keprabon negari Giri Bajra nanging kula ngrumaosi Kang putra kula pun Jayatsena ngrumaosi maksih cubluk ing pangertos maksih kutung babakan kawruh kaprajan mboten kok kula ateges nampik utawi nolak jumeneng Nalendra mapan wonten ing negari Giri Bajra nanging kula taksih ngrumaosi mboten pantes jumeneng utawi jinejer dados Nalendra mapan wonten ing negara Giri Bajra. Jayatsena. Aku ngerti sejatine apa kang ana jroning atimu. Kowe sejatine nolak
dadi ratu mapan ana negara Giribajra ora kok prumangsa durung pantes dadi ratu kuwi ora. Nanging sejatine kowe ora sarujuk, kowe ora condong, kowe ora rumajang yen to bapakmu bakal ngenekake wujute sesaji ludra. Ngono apa ora? Kowe ora sarujuk karo bapakmu anggone duweni gegayuhan bakal ngenekake upatara syukur mring Bathara Kala sesembahane bapakmu kanthi cara aku bakal nyembelih ratu 100 negara. Jayacena. Kalamun kowe ora condong, lamun kowe ora rumajang, bapakmu ngenekake wujuding sesaji ludra ora ana paedahe kowe dadi anake Jarasandha minggato tekan negara Giribajra kene. Waduh, mati aku. Lihat. Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Oh. Ayo kurang gaman petat, ya kurang sekti beguru. Ampi aku rebutan mencangan mati. Saya mau parmaju 100 pada ambil. Ayo, sahabat wong tuamu aku wis kumungul iki bungur tiwi. Ayo ketan jangan Prabu Baladewa. Ayo, sulah kowe. Oh. Seketop, ayo ngadep kene. Ah, ki apa iki? Iki apa? Pusaka Kyai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diuntapake karo pusaka iki kelebu diapurmu. Kelebu diapurmu. Kowe arep jajal kasekten nyoh nek enak tanduk. Modiar. Mati to, mati. Candima kok dilawan. Tanggap arisang Dimbaka mulat teng Raka Prabu Amsa Jrebabah depane lemah dan lumpati kaping 3 urip neh Prabu Amsa kaya wungu saka nendra. Hey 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 hey. Wis apa aku Dimbaka adine Hamsa kowe arep jajal kaspen nyusul masmu. Ah! Ayo, kentekan nakal kowe arep mateni Hamsa lan Dimbaka kentekan nakal apa? Ah! Ayo. Arep lumpati kowe. Mutar lor-lorne. Arep mbok lumpati tak nenggala sik. Baladewa ora kalah bengi iki pokoke. Adalah Kodrawasan Sinuwun Hamsa lan Dimbaka gugur ana palagan
Yen iki mengko aku ora matur karo Sinuwun Jarasandha malah dadi lan dukane. Ya bali dhisik ana negara Giribajra dadi atur Sinuwun Prabu Jarasandha dina iki. Monggo kantining tumuwuh salami mung awas eling loketaning alam wih adalah ora nduga mono Yayi Hamsa lan Yayi Dimbaka tumekeng pralaya aku Prabu Sri Supala ora nrimake perkara iki. Aku bakal golek 1000 cara, golek 1000 srana kanggo ngorak-arik para Pandhawa iki. Ora mikir punjering prakara alam nganti paling pidana nanging padha ora rumangsa yen susah alam agesan sira aja padha ngesula kabeh ngono kapan yang setya kula aja padha sembrana supaya ketan sedhidra. Dara rene Werkudara. Miyat langening kalang yanagara pandamun sar ong tinon lerek konang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing Dara jlitheng resna kakangku ana apa kaipe kula wonten dawuh sanggane Pandhawa ora saya enteng ning malah sangsaya abot dina sakmengko ayo padha mbacotake laku minangka dadi dutaning adil ngadili handhek nista budi candala kang disarirani dening Ratu Giri Bajra Prabu Jarasandha jlitheng resna kakangku hangestokake dawuh ayo sebarengan lon-lonan lumaku Dimas.
kinutang-kutang tansah bisa leladi Ayaki Alhamdulillah leren luwih dhisik leren sawetara nggo ngendhoni swasana kang kenceng Mas Gareng Dik Bagong ngono ya Le nggih. Selamat pagi Mas Gareng. Ya pagi Le Dik Petruk. Pagi Gong. Ya pagi Mas Petruk tetap semangat 45. Aja nganti kenduk. Leh dandan aja dikendhoni malah dikencengi. Oh ngono Jumbuh kelawan swasana kang sarta kahanan bengi iki disumbutke karo para-para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Dimong kang sarta panitiane anggone semangat nyugata aku Mas Gareng Dik Bagong anggone makarya bengi iki alhamdulillah wa syukurillah wiwit 9:30 nganti jam 2 tansah pinaringan lancar gangsar ora ana alangan sawiji apa ngono ya Dik Petruk nggih. Dasare para panitia suguh gupuh lungguh aruwe ora nguciwani iya patut diacungi jempol nadyan awake dhewe wong liya ewadene dirangkul padha dene kaya keluargane dhewe wong liya manjing dadi sedulur ora neh ora mukal Mas Petruk apa meneh awake dhewe rene wis ping pindho iki heeh. Moga-moga pertemuan ini bukan pertemuan yang terakhir nanging bisa disambung ana ing pertemuan-pertemuan di tahun-tahun berikutnya. Amin amin ya rabbal alamin. Pancene sing disuwun kaya mangkono kok Dik Petruk. Mula semangate para warga masyarakat Dimong anggone kagungan kersa ya ta. Ya kuwi bersih desa kang sarta ngadani PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Ulang tahun negarane awake dhewe Negara Kesatuan Republik Indonesia kang wis ngancik umur ke-80 tahun semangate aja nganti kenduk awake dhewe nyambut gawene ya aja nganti lemes aja nganti kenduk ngono dijumbuhke karo panitia para-para warga masyarakat wargogung kang ana Dimong anggone apresiasi tipe marang awake dhewe anggone nunggoni awake dhewe nyambut gawe nganti jam 2 iki ya. Alhamdulillah. Aja lali ngaturke panuwun mengucapkan terima kasih lho Mas Petruk. Nggih. Wong salwangsul kula ambali atur kula wonten ing ngajeng kula garis ngandhapi. Mboten wonten tembung ingkang langkung indah ingkang kedah kula ucapaken namung ucapan panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa Dimong Bapak Sujarwo pepunden kula Bapak Kasun Pak RW sedaya panitia dan seluruh warga masyarakat Dimong kang wis tresna marang awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Moga tanpa tresnane para warga masyarakat awake dhewe iso tinimbalan sowan maneh. Ngono ya, Truk. Iki isih kepareng lumayan sing mirsani ana ing lokasi. Ternyatane ya wong
nonton wayang kuwi niate maneka warna, niate wong nonton wayang kuwi majemuk. Ana wong nonton mirsani wayang kuwi nonton alur cerita utawa sanggite lakone. Heeh. Ana sing mung kepengin golek bakul, golek rame. Heeh. Golek keramaian jajan. Heeh. Ana sing mung kepengin ngrungokke tetembangane. Ayo. Majemuk. Mula awake dhewe selaku pelaku seni bisa sak bisa kudu bisa ngladeni apa sing dadi kersane para warga masyarakat sak bisa-bisa klungsu-klungsu nderek udu. Oh ngono ya rek. Iki uga akeh sing WhatsApp. Oh ngono. Salam. Diwaca siji bakal siji. Nata Kresna lan angandika Duh Yayi Prabu Haywa sungkaweng tias mulat solaing arinira ing Warakudara lan Janaka nyanyi mandhek luwih dhisik ya Di. Aku lan Siadi sakloron wis tumekan ana ing tapel wates negara Giri Bajara. Ana ngarep iki ana wujuding gunung kang ingaranan Gunung Setyaka. Nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge nanging sawangan ana dhuwur gunung kae ana wujuding tambur. Tambur kae ingaranan Tambur Kyai Gurnita. Kaya sing tak babarake ana ing pirembugan Pasewakan Negara Ngamarta mau. Tambur kae dumadi saka kulite bapakne Jarasandha ya kuwi Prabu Briyudrata. Sapa wae kang wani mlebu ana negara Giri Bajra Maton wong kuwi saka njaban rangkah. Tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh. Upama bisa tata jalma manungsa Prabu Briyudrata kae kepengin sampurna sing dadi nyawane. Amarga sukmane Prabu Briyudrata isih nglambrang durung bisa bali marang mula-mulanira. Lalajeng kados pundi srananipun supados Prabu Briyudrata saged kasampurnaaken ingkang dados sukmanipun Duh Koko Prabu. Janaka sanget mboten negakaken panandhangipun Prabu Briyudrata kala mau Duh Koko Prabu. Tibanana jemparing Dimas. Jebolen tambur kae karep ben sampurna. Manjing ana kasuwargan jati sukmane Prabu Briyudrata nuwun inggih mangestoaken dawuh. Prabu Kresna, Raden Bima lan Raden Janaka banget panuwun kula
pranyata paduka pepetinganipun satriya awit saged ngentas panandhang kula panandhangipun Briyadrata babakan katentremaning bawana kula titip anak kula pun Jarasandha dumateng Prabu Kresna sumangga anggenipun badhe murba Kang Sarta Masesa. Mulat mara Sang Harjana esmune ora gamanungsan kasarepan tingkaing mungsuh Koko Prabu sampun sampurna ingkang dados sukmanipun Prabu Briyadrata. Iya Dimas, ayo enggal nutukake lagu Jlitheng Kresna kakangku. Iya sadurunge mbacut siadi sakloron tak kanthi anamur laku dadi wujuding Brahmana amarga sakwengis-wengise Jarasandha saelek-eleke Jarasandha isih ana becike ya kuwi ngajeni marang sipating Brahmana utawa pandita pun kakang bakal saling tenger ya kuwi peparab Begawan Kesawa. Aku uga salin jeneng peparab Begawan Jayalaga. Kula salin tetenger nuringgih peparab Begawan Kumbang ali-ali bagus. Ayo enggal lon-lonan lumaku Dimas. Sikra kang pala tumingel punapa mirah ingsun prihatin was panggung mijil tuhu dahat tanpa karya sengkang rinemakan Gusti Bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra anak anungane ndita bisa mikul dhuwur mendem jerasemane wong tua anakku bocah bagus anakku bocah sigit Jayatsena kula wonten dawuh Kanjeng Rama Dewaji amiji ingkang putra kula pun Jayatsena sethithik wanci meneh
aku bakal kasembadan anggonku bakal ngadani upacara syukur ingaranan sesaji Ludra konjuk marang Bathara Kala ya Hyang Ludra sesembahanku. Kanthi syarat sarana ya kuwi bekakak utawa nyembelih ratu 100 negara. Sedyaku kalamun aku wis kasembadan nyembelih ratu 100 negara minangka tumbal sesaji Ludra bakal langgeng sing dadi panguwasaku dadi ratu mapan negara Giribajra. Kalamun wis kasembadan aku mbelih ratu 100 negara ora ana sing tak golekke. Ora ana wong liya sing tak golekke kamukten kejaba mung jeneng sira anakku bocah Centara Jayatsena. Lamun ratu 100 negara wis kasembadan tak bekakak wis titi mangsa kalane jeneng sira Jayatsena dadi ratu mapan ana ing Giribajra nganteni keprabonipun Rama Jarasandha kulup. Agyat ori sangapi rangu ori nangkul kinempit kehempit duh Kanjeng Rama waleh-waleh menapa mboten kok ateges kula anampik ingkang dados keprabon negari Giribajra nanging kula ngrumaosi Kang putra kula pun Jayatsena ngrumaosi maksih cubluk ing pangertos maksih kutung babakan kawruh kaprajan. Mboten kok kula ateges nampik utawi nolak jumeneng Nalendra mapan wonten ing negari Giribajra nanging kula taksih ngrumaosi mboten pantes jumeneng utawi jinejer dados Nalendra mapan wonten ing negara Giribajra. Jayatsena, aku ngerti sejatine apa kang ana jroning atimu. Kowe sejatine nolak dadi ratu mapan ana ing negara Giribajra, ora kok rumangsa durung pantes dadi ratu kuwi ora. Nanging sejatine kowe ora sarujuk, kowe ora condong, kowe ora rumajang yen to bapakmu bakal ngenekake wujute sesaji Ludra. Ngono apa ora? Kowe ora sarujuk karo bapakmu anggone duwe gegayuhan bakal ngenekake upacara syukur mring Bathara Kala sesembahane bapakmu kanthi cara aku bakal nyembelih ratu 100 negara. Jayatsena, kalamun kowe ora condong, lamun kowe ora rumajang, bapakmu ngenekake wujuding sesaji Ludra, ora ana paedahe kowe dadi anake Jarasandha minggato tekan negara Giribajra kene. Waduh, mati aku. Lihat Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. oh Rodo montap lereki natap duka yayah sinipi leweran keringetmu, kerenggosan napasmu, togok melayu-melayu gawe kaget ana apa? Waduh, unjuk uninga sinuwun. Sajroning perang gegempuran Prabu Hamsa dalah Prabu Dimbaka dipun pejahi kalian Ratu Mandura Prabu Baladewa. Iblis lalat. Oh. Loh. Malane ngerat
paketeking jagat gelah-gelahing bumi panusmaning jajelanat sukertaning bawana. Kekuatane wong tanah Jawa ora kena sinangga gampang. Kamangka mau bengi Jara Sandha ngimpi kang kurang prayoga. Tinemune jebul abdiku sing tak tresnani Hamsa lan Dimbaka sing tak anggep tangan tengen lan kiwaku wis pepes dongok. Kula wonten dawuh sinuwun Prabu Jarasandha. Goleka juru nujum, goleka sipating brahmana, goleka sipating pandhita. Juru nujum sak negara Giri Bajra klumpukke hadepke Jarasandha sendika. Oh, iblis lanat. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang iki ana brahmana cacah 3 mara gage tepungna sapa peparape brahmana katelune Sudi amastani Sang Prabu. Paparapku Begawan Kesawa. Aku Begawan Jayalaga. Kula Begawan Kumbang Ali-ali. Mapan kebeneran Sang Wiku. Jara Sandha bubar wae nyupena utawa ngimpi mbok menawa kraton negara Giri Bajra kene ketaman wujute banjir bandang. Banjir bandang iki anjalari wit waringin sakembaran rungkat saka oyote. Kira-kira pasupenan utawa pangimpenku iki mengko surasa sing kepriye mara gage jlentehna tanpa rasa rigo kang sarta pekewo Brahmana. Sumurupa Sang Prabu. Banjir bandang mengku werdi bebaya. Waringin sakembaran kang ambruk mratelakake adeking Nalendra mila Sang Prabu. Mumpung dereng kedlarung monggo kula kanthi manembah manunggu puja mring purbaning kang kawasa nyuwun sewu paduka Sang Prabu ingkang badhe ngadani wujudipun sesaji ludra nyembelih ratu cacah 100 negara. Kula aturi murungaken, kula aturi batalaken. Nanging menawi paduka mboten purun murungaken, awit menapa Sang Prabu awit sedaya gegayon paduka ngawontenaken sesaji ludra kala wau mboten badhe kasembadan. Nanging sisip sembire luput katuranggane malah ngelak mangsa bujung wanci rubuhing kawibawan paduka dados ratu mapan wonten ing negari Giri Bajra mriki setan alas wis. Kowe arep jlentrehke pangimpenku monggo ning aja pisan-pisan kuwi nyenggol babakan sesaji ludra. Merga kuwi kapercayanku, merga kuwi kapitayanku.
Tresmak Bathok Mata Mlorok ora ndedelok. Jebul yen mungu gemi kapercayanmu babar pisan ora nglandhepke kawaskitanmu. He Jara Sandha. Sejatine aku dudu Brahmana. Aku Ratu Ndwarawati Prabu Kresna pamonging Pandhawa. Dene ana mburiku iki panenggak Pandhawa Werkudara lan panengah Pandhawa si Arjuna. Ayo arep ngopo kowe? Etian! Etian! Ah. Bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Iwak kecemplung wuwu tangeh pisane mlayu. Ayo. Ayo kroyoken Jara Sandha. Ora watak satriya tanah Jawa main kroyokan. Pilih yang siji. Pilih yang siji ngantarane wong telu iki. Sing gedhe dhuwur kon ngadepi aku, Werkudara kowe sing dipilih Yayi. Metu tak blingkate nyawane. Banjur
Digara tandang resang bayu siwi are tungkul manembah anglere boyo kuntap kok kalah ora kalah lah kok mundur leren wah Joro Sando sekti tenan ndak tibani kuku Pancanaka babar pisan ora ginawe rasa ndak tibani aji Bandung Bandawasa labak pengantol-antol babar pisan uga ora ginawe rasa kowe iki nek enek wong cerita ning jejer mengki ngrungokno to aja kok malah turu sing ndi to lah wong pun Kakang wis cerita sak sore piye larah-larahe laire si Joro Sando laire Joro Sando wis tak babarake kanthi cetha ngeglo kang tanpa warana nganti Joro Sando dibuang ning alas karo bapakne mergo bapakne isin mergo wujute separo-separo sandangan sing pating gedubel kae mung kinarya nutupi pengapesane jajal wong kuwi yen separo-separo piye carane mateni Werkudara jaluk pamit bapake aku Noyah nayuh Baskara titi mangsa dupi imut mring pengapesane Prabu Joro Sando risang Werkudara ngetok karusan kang pungkasan ya kadengkek sakayange Joro Sando dadi loro dadi lan patine sirna sang angkara murka kobong Seno karta mrehtar tamtuning utama titi ing sagugure Joro Sando ana nom-noman kang sumusul nyedhaki kunarepane si Joro Sando kuwi sapa ki sanak kula putranipun Prabu Joro Sando nami kula pun Jayatsena sinuwun kowe apa arep belani patine wong tuamu babar pisan mboten kados sampun sakterpipun Kanjeng Rama Prabu Joro Sando nampi karma ingkang kados mekaten sayektosipun sampun boten kirang-kirang anggen kula suka pemut
Nanging Kanjeng Rama mboten dhahar ingkang dados atur kula. Syukur kalamun kowe ngerti marang kaluputane Sudarmamu. Giri Bajra kene dadekno kamuktenmu. Giri Bajra kene wiwitana nandur bebuden kang rahayu. Ngestakaken dawuh sinuwun. Luwarana Ratu 97 sajroning pakunjaran sandangana sandangan kang becik. Krana bakasun kanthi marang negara Ngamarta ngadani sesaji Raja Suya nok-non dateng sendika ngestakaken dawuh Dara. Piye? Ayo enggal bali ana Praja Dimas. Lewat tepining lepen tempuran kang bening banyune ngestakake dawuh Jeliteng Kresna Kakang. Tumaleng sing kuning sakune kula rame amal Martanggane wancine wis kakapenja Lintang panjerina mentara beranaja Yetrajan ayu kumandang pangalya Tumaleng siji cengkuling jagone kuro rame amaluni Martanggane wancine wis kakapenja Lintang panjerina mentara beranaja Yetrajan ayu kumandang pangalya Niyata laruta saking kutha Sakurukula yen adhan hamutusa Sang Sri ing Putu Prabu aku eyangmu Prabu Matsapati kang makili Nalendra 100 negara kanthi lila legawa kang sarta gambiraning manah wis nedya nyembadani undangan anggone para Pandhawa ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya. Pun eyang uga mangkono Putu Prabu. Pun eyang ing Talkanda makili para Brahmana 7 wis sawega angidung suci amantra rahayu. Tandha tarima kasih mring purbaning Gusti kang Maha Asih. Mara gage ayo mara gage enggal diwiwiti adicara sesaji Raja Suya iki ngger. Purwa Madya Wasana Gelising kandha ring kesing carita sesaji Raja Suya sampun kaleksanan. Pramila saking menika dulur Pandhawa dipun sekseni sesarengan nggih. Sampun kasempatan ngadani sesaji Raja Suya rak nggih ngaten. Kanthi wontenipun sesaji Raja Suya Prabu Puntadewa pinaringan gelar Ratu Samrat dene Prabu Kresna pinaringan gelar Pamong Agung Geger Jawi. Dipun tepangaken Kula Ratu Cedi Prabu Supala. Kula mboten sarujuk wontenipun sesaji Raja Suya menika. Prabu Puntadewa diparingi gelar Ratu Samrat utawi Ratu Agung sing agung niku napane? Ratu klemar-klemar kaya laler apa meneh Prabu Kresna. Dinobatke dadi Pamong Agung. Wah, sing gembelo sing dadi ndase.
Kresna kok pamong agung wong mantan maling mantan gento dikira Supala ora ngerti sejarah Ratu Ndwarawati. Begal rampok kecu titir kidul Narayana titir lor malinge ya Narayana. Kaya ngono kok pamong agung. Yen aku kon ngajeni Kresna Supala kabotan. Ning yen kon ngidyak-idyak ndase Ratu Ndwarawati tak warai carane. Eling-eling Prabu Kresna titise Hyang Wisnu ora rengu ning malah gumuyu sajroning kalbu. Mireng sumbare Sang Supala. Esemelati Ratu Ndwarawati mahanane murup ponang jojo. Dadak sakala Kyai Cakra Baskara ingkang mubeng seser dasare sak klopo gedene. Medal saking telenging jojo. Sigra lumayang ngener marang janggane Sang Supala amung sak gebyaring tatit ponang cakra wis mungkasi gesange Sang Supala. Katingal tugel tel sirah gumlundung aring drambah. Warakudara, Dledheng Kresna kakangku, piye aja lena. Senadyan Supala mati, nanging ragane kudu dibuang. Aja mapan ana ing negara Ngamarta kene. Sisip sembire luput katuranggane. Iki mengko bakal mbledhos ngobong negara Ngamarta. Buangen batange Supala ya. Eyang Prabu Matsapati kang wayah nyuwun pangapunten menawi adamel gugup garagapan ingkang sami lenggah. Ora dadi pangapa Kresna, aku wis ngerti kok sejarah Supala. Pancen kodrati kudu mati ana tanganmu. Sing luwih wigati sesaji Raja Suya wis bisa kasembadan kagelar. Nggih, kula Semar nggih tumut nyekseni. Sing becik dadi patuladan, sing ala katuta barat lesus. Lalakon saratri kenging kinarya kaca benggala. Bejo bejane jalma, bejo bejaning manungsa, ya kuwi manungsa sing tansah sabar lan narima sarta tansah ngegungake ing raos syukur. Ndara